Oh Nendra Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Sadar rame teng jero gludak-gluduk sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong Nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Oh Nendra Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Sri Kandi. Iya ya waras Bagong. Syukur. Oh Nendra kula. Iya Bagong sing ati-atino nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petro Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Sri Kandi. Iya ya waras Bagong. Syukur. Oh Nendra kula. Iya Bagong sing ati-atino nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petro ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora ada ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak elekke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Indra Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nune nggih mengke ndak Selak Petra malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are